mumpung isih kepareng wungon ana tanah wakaf. Injih. Bisa ngembel kene. Mundhar Sampun. Oke. Jan le masak anu enak banget. Apa? Nglawuhi apa ki Mbak iki? Lawuh apa? Ayam di masak napa niku sekeco. Ah, Nek aku ah. tuan itu cok malah kula niku mboten. Ya. Anu iki masak eco banget saestu. Bintang tamu kok le madang kokoh sak ceting. Oh biasane mangan pitik urip kok ya. Kersanipun berkah nyata. Kaya wong ngriyok nganggo pitik urip. Ayo Bud kene. Wah. Gua apa kowe Dulu kok le kene Bud. Ning kene iki nyambut gawe koyo ning angkringan Lah jagongan. iya. Aduh swara-swara ya ora masuk, aduh rupa-rupa ya blas, kok arep abot kan. Alaman sik. Yo, iki menange gur sregep. Wong awake dhewe menang Gur telaten. menang telaten karo salah sregep. tumpuk. Matur sembah nuwun wanci gara-gara ingkang mirsani Nggih. tasih Kathah. Mugi-mugi ingkang nenggani ngantos wanci gara-gara pinaringan keberkahan, Amin. Amin, ya Rabbal kesehatan, alamin. rezeki ingkang berkah, Amin. barokah, malintu-lintu. Lumintu. Heeh. Mok pisan sok yuk bar kowe ora entuk rezeki ya tapi nek lumintu ki ajeg terus menerus. Iya. Kok dene Jenenge wong lumintu kuwi isoh tumurun nyang anak putu lan sak tedak turune. Nggih. nek cara wong ibadah kayak istiqomah, jadi Istiqomah. terus menerus. Nah. Kadang agak kayak pacoban ibadah terus, salat sunat kabeh apa dilakoni, puasa dilakoni. Kok kayak kemurahan sithik wis lali. Kadang-kadang iki ora istiqomah, ora Ya. ajeg. Angel iki le ajeke kuwi kok Ajek sing angel. Iya. Ajek wis. angele maksudnya. Ya ora. Ajeg becike. Ya waton disyukuri kok ora ya ndelala peparinge pangeran ki 1000 dalan. Lah, Ana sing ngarani kayu sak ceklek godhong sak suwek dadi rek bedang rewang tuh dadi rezeki ngono. Ora kudu kok akeh mak biyu sethithik mbok sithik ning nek berkahi kuwi ora kaya dalan. leres berkahi. Kaya Ya. kula kan derek jenengan utawa engko turane nggo nyarutang, turane kudu apa meneh turan sithik ngoten kula kok ke masyarakat setengah gram, Ya. setengah gram. Soale wong wedok nek duit luwes to, napa mawon pengin ngoten. Ya. Mas imitasi. Ya Ora buka wajib. Ayo menyanyi yuk. menyanyi dong Ya. sih. Ya, monggo wis. Niki Kala sing pundutan sore mau sih nika-nika. napa mawon ta wau? Nggih. Sonten mawon wonten sing ngersake saking mjalipun Pak Pomo, Pak Juragan Pomo. ingkang Jati Dreja menika setya tuhu. Setya tuh. Langgam angenteni nyuwun swantipun Mbak Apri ingkang nyanyi. Wah. Masuk. Ya. Sing Nika. ingkang anggitanipun ki mantep to. Nggih, nggih. Bawane apa ya, Lek? Napa langsung napa bawa? Langsung mawon nggih pun yakin. Derek panjenengan nggih mawon. Garap Irama Sragen mawon nggih, Pak. Nggih. Nggih. Tayub oke. Oke. Kemruti sapa tayub coba. Wis. Kang Mas Jalil iki jan katok, Bang. Sudah berat kepala ingsun. Agak dikandelin dikit. Disalahke ndak. Ma- Umpun mantun. Pun mantun. Mboten sias pecah. Acara pitik kan nek kelengerak duruki woh ta. Dadi terus woh. gegek. Monggo. Terus tingil-tingil ya. Mas Sulis. Ya, mangga. Angenteni. Angenteni pelok 6. Belok tenem. Spesial kagem ingkang ngersakaken Pak sinten menika wau? Saking Pak Supomo. Pak Supomo. Juragane Intan Jati Sidoarjo sing Weh. asli dalem saka ngembel kene. Mugi-mugi lancar usahanipun Pak Supomo. Amin, amin. Yuk, Ya. dados. Enggak. Enak tenan ya, Mas. Jas ini. Alah alah.
Kledang kae teko Dang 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 tumpaki tumpaki Penak tenan. Aku nganti yo kaya boyo boyo Hey! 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 jaluk Joditra janji do nimasi wong merati ampun sira dadi ati rina wangi aku tansah Kledang kae teko pranyata luar biasa. Mbak Inces, Mbak Helm. menika alhamdulillah pikantuk informasi bapak-bapak panitia sasi jangkep dereng do sami jengkar Tasih lenggah sedaya. Lho tanggung jawabipun luar biasa kok panitia dalu menika lho. Oh dadi panitia ki ya ora mayar lho. tenan wis direwangi rekoso kesel kala mangsane tombok. Apik Kudu radial. tanggung jawab nganti esuk. Elek cacat lho. Lah, Iki resikone panitia iki. tenan kok. Mula dadi berkah samudanipun Amin. warga sing maido kok. Nek nganggo kanthi ikhlas ya lumati kanthi saya Iya. alhamdulillah saged. Nek warga mriki pokoke wis percaya karo bapak-bapak panitia. Yes. Ora bakal ana pangrasa piye to piye Biasa. dasare bapak panitia lan ibu-ibu kabeh ya perlu tanggung jawab. Open lah niki pun medal. Suguhan ora kendap. Wis metu apa iki? Suka. Oh. Anu bubur ayam. Oh, pokoke wis kaya piyayi digawe mantu wae. Among tamu ya Bapak RT, Pak RW, Kakung Putri, kabeh among tamu. Wah, jan elok tenan. Ayo menyanyi bot kowe nyanyi Oke. genti. Ayo. Oke. Apa nyanyi lagu apa duet Ngatur karo apa genti duet ngejak karo sekolah. Beli apa karo Heeh, nang pamundutan BH mau.
Oh, tali kotang. Tragedi Tragedi tali tali kotang. kotang. Tragedi tali kotang, Pamulutan iya. kok ya dipinangkani. Oh, Pokok iki- tragedi ini terjadi karena Mbak Mimin sore mau. Iki tragedi tali kotang rak lagu lama. Heeh. Sing anu Mbak Mul. Mbak Mayu. Ojo. Lah ngopo? Iki ora kersa jumeneng. Kersa le ngomong Masa kersa? sapa kok. Sing kandha sapa? Kuwi apa-apa oke kok. Oh, ayo Mbak Manyul. Ndak gringging. Pasti arep tak boyake lho iki mau. Atau mulyake tok. Lek Kutuki mani-mani. lho ngene Mas Jaya. Ora mbok mulyake wis mulyani dhewe kok. Ha iya. Mangga, Mbak Nggih. mulyani. Kata sanget kula wonten setya tuhu. Nika saking Pak Supama ugi. Nih. Sri Uning sampun. Ya, udah jan. Mangga. Siji mboko siji. J. Ya. Sing ndi Mbak Manyul mengga. Nggih niku Tragedi. Pak. Tragedi tali Oh, kotang. sing tragedi tali kotang. Jakarta Semarang, Pak. Nggih. Apa kuwi? Waduh. B. Jakarta ki B, Semarang ki H. Waduh. Lah, Iya. Biar Duet ada ya Mas Ribet. Siap. Buat Ready, kok Bala? ngedoh. Oke. Mbak Manyul pun Dalam? nanti kepanggil Mas Ribut lah. Dereng. Oh. Tak kira nek wis kulino. Dereng ping kathah. Wah, lah nggih. Daleme Mas Ribut kok kah nyamuk banget apa kok. Lah kok iso? Driji-driji barang abang. Lah jenenge nyamuk kok ya aku iso ngono ki sok jentol-jentol ngono kok ya. Ya driji ya tangan ya gulu ya. Goleki ngendi selane kok. Lah iya, jenenge nyamuk. Lah nek kon arep Selane ngono sing kuwi. sing ora ketutupan kaos ngono ki lho biasane kok. Nyamuke Mbah Imin. Mangga Enggak, Mas. tragedi tali kotang lagu lawas ya di Nggih. Bidah Mutiarane. Ya, monggo. Tali kotang Mbak Nggih. Manyul duwe karo Mas Ribut Lah Baidi. sabuk Gunung. gunung. Nggih. Menika saking Pak RW Giono. Nggih. Atus sembah nuwun Pak Mantan ini. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ngatur dateng Mas Petruk. Dipun sekitaken nggihipun nderek nyenyuwun anggenipun bersih dusun mugi-mugi diparingi lancar warga ngendul Amin. lampah Amin. rukun kasembadan sedaya panyunipun sembah nuwun. Amin. Nggih, Lan matur tetandha nuwun Pak menika Mantan sedaya ini. donatur. Donatur. Donaturipun luar biasa kok. Jan akeh tenan pokoke. Sing ning Jaban Rangka ora lali Nggih. tanah kelahiran. Laras. Betul sekali. Seneng Perantauan Jepang, Jakarta. Bekasi. Wah, Ya. Sing di usaha apa wae jan. Dadi Kula ngrawuhke Mas Ribut 16 juta barang ya ora 16 juta ninggal ndas lho kowe. rane galuntu. agak upama bener 16 juta ngono agak tak golek iki sebabe apa kok Ya. panitia wani Kok 16 iso juta kaya ngono? apa piye ngono keluyane nggon apa cek tak Oh, tintingi cek tak onceki nah Jangan iki. jai, bener. Ingkang dereng dipun aturaken apa niki wau? Kalau wonten sing ngersake Dena saking Mandiri Sakti. Dena. Dena. Yo Mbak Lisa. Spesial kagem Dik Felicia. Nggih, matur sembah Mbak nyuwun. Lisa. Nggih, Mbak Lisa nggih. Nggih. Ngaturke lagu Dena. Dasarnya Mbak Lisa kira ya isih imut kaya Dena. Denok. Wah, jan. Kaya Dena diblak. Ya. Ayu lembut, Ayu lembut ora tau nesu Lembut mesem pajake guyu. apa? Lelembut kok piye. Mula durung nglilipi ya. Iki lho, iki man adik kowe ngenteni iki Mbak Sindan iku cantik banget. Atas wong ndek iso ngarani kowe ayu, berarti ayu Sinten? tenan. Nduk Nalisa iki. Oh, lah Niku jenengan. Mbak Resita ku. Resuta kok Resita. Kok kuwi grup dangdut. Dadi Elizabeth apa? Rezuta. Iya. Rezuta. Aku dadi Mbak Yuni pirang-pirang tahun belum tahu dialem cantik, kowe dialem Iya. cantik berarti memang ada sesuatu. Makasih Mbak sinten? Mbak Nalisa. Nalisa. Mbak Nalisa. Iki adikku saka Jombang, Jawa Timur. Oh. Saking Jombang. Jare adine Mbak Ince. Tanggane Mas Rian ya. Wong edian. Rianto. Mutilasi. Monggo Pak Sulameto. Iya. Pak sinten? Pak Sulameto. Sulam itu. Pak Slamet itu. Pak Wengi rak asline asmane rak nggon KTP iki rak Mas Slamet. Selamat dodol. Nek karo Mbak Ince dadi Sulam itu. Nek wong Jepang rak ngarani Slamet ora iso. Ora iso. Mateni te ora iso dadi Ora iso. to Sulameto. Sulam itu. Kelingan nyanyi karo Mas Suwengki apa? Nggih. Orjenik kebalang endok kae lho tok roto ning ndi. Aku aja ajaran nyanyi ngono iki tak pok-pok ngono Iki nganggo Yamaha sing untuk cilik kae. Langsung jan nyapret kang ndi kok anu kae langsung ha nggih ning Bayat kok nen. Ning kambiyen komputerane kok nek komputerane wah gayeng meneh. Terus kula
kula hirih-hirih terus gelem bacutke. Mutung ngoten Pak Meng. Oh, Jenengan tambani napa kok saged? Kula neneni terus langsung hirih. Oh lah. Pak Weng iki angger sindene Mbak Mulyani, Bu Wiwi, Mbak Juweni. Wah, tenan wis Entekke. metu sinom parijata nu wah wis dadi gali-gali wae. Bayat wis goncang. Goncang. Ini ki Jaman racun. semono kowe ulung dandan ngene iki ya Mbak Icis ya. Dereng. Isih dandan kakung. Nganggo blangkon ning brose nggon bathuk. Lho warga ngembel pirsa no. Ah, iya, no. Sobone yo ngembel. Nggih. Jaman Haji Mayang pisan ning daleme Mas Larasati biyen tak sindene sampeyan mbiyen kae. Cik nanggung. Jane. Isih mbok wedok mbok lanang biyen kae. Cik gojag-gajeg. Isih gojag-gajeg cara kathok isih ning dhuwur dengkul. Ya niku no lenge ngotong-ngotong ya Mas Jalil niku. Wah. Mas Jalil Orjen kuwi. Nggih. Lah niki wonten mriki. Lah ndi piyai ini? Nyanyi itu Rene. Arep ngorjen ya Mas. Ambo digawa mrene orjene. Ngampil ndek Pak Weng no. Iya. Monggo Pak Weng deno. Mangga Mas Slamet. Nuwun Mbak Lisa. Saka lingesake saka juragane Mandiri Sakti. Ha iya. Mandiri Sakti. Mandiri Sakti. Mandiri Sakti. Wis. Wis Mandiri Sakti. Nah, lerek nggih sindene. Nggih, manut. Gumeni wedal. Nggih. Karena sampun jam 3 menika. Nduk sapa Ayo, sak Nduk, lagu gek wis. Nduk cemplok karo Nduk Brili loro sisan. Ya, loro-lorone. Kaya jambe sinigar nek iki. Ayo Jambe binelah. Alah, sampun gesang malih nggih. Lah apa? Lah apa maki ora urip? Kok maki pejah. Maki mau kayak pingsan sebentar. Mau ki pemanasan kok. Mau mi kelebon kan. Apa sayang? Lagune sayang? Ya, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oke. Menika kangge nglintoni mbok menawa sami request lumantar HP, lumantar layang mbok menawa boten saged dipun Dereng dipun aturaken nyuwun pangapunten. Dijoli Kusuma Wijaya. Nggih. Nggih. Sanes wedal mugi-mugi kepanggih malih. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sing kendang kok beda karo mau ta iki sapa ta? Oh. Oh. Iya. Ngerti ya mau njaluk apa ngono ya Lek. Ayo apa. Nek sing ora, sing maka Mas Nanang Bluro. Nek iki sapa asmane nek kaya kok capet-capet sapa? Ayah Angga. Allah. Lah nek Mbak Mimin kan Mimin Angga Inggi. Lah nek kuwi kan Mas Angga Inggi. Oh alah. Tepung apik ya, Nduk? Oh, apik. Wah, apik banget. Apik banget. Pas sedulurane tetep terjaga no ya, Mas. Wis rumaket to Mbak Ices? Rumaket. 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 Lengket. Keket Templek jengket. ngene lho Gus. Dhisik arep tok Gunung Kidul mesok ngeboti kowe ya. Oh, wis bubar, bubar. Bubar urusane bubar. Wis bubar. Tekan kono-kono kok. Biar sing ngeterke rak ya kowe ta. Ya. Mangga Kusuma Wijaya, mangga. Kusuma Wijaya. Dereng. Mbak Mimin, Mbak Ince. Nggih. Matur sembah nuwun pun jam 3 punjul nggih.
Kok menawi badhe kondur niraken sing kondur Mas Ribut niraken sembah nuwun. Siap. Duna tungkap milipun gusikan kirang nuju prana penggalih tansah nyuwun agungi samudra pangaksama. Amin. Tapi nangge sasudal nggih Mbak nggih Mas. Siap. Kok tak nutuki lagu dhisik. Reng apa? Terus apa? Iki aku ki mikir nggone bapak sing ditimbali ning Kayuwangan. Ha iya to. Endah baya pengapa rasane bapak mongko kudu nyembah karo adine ya kuwi si Manikmaya. Aku malah pengrasaku kok wah sumelang to Le. Kok nganti bapak ning apa-apa. Heeh terus. Aku yo mesake lho. Kae kok Pakde Togok kok tindak mrene kae ning apa kae? Kae coba kae kok Pakde Togok mrene kae ngopo? Ini terus gelo Pakde Togok wae. Pakde Togok. Mriki Pakde. Wah, dengaren. Aku sing teko lek wah mate sembah nuwun Pakde. Ya le adikku Semar ning ngendi kok sing Pakde lenggah Pakde. Iya. Wah sembah kula Pakde. Sungkem kula Pakde. Ya tak tampa le reng progong. Bumi goncang kancing langit kelap katon Glergen sangking alis Resang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik Rawuhipun Pakde Togok kula ngaturaken sungkem Pakde. Kula ngaturaken sungkem wa Togok. Muan Togok kula ngaturaken sungkem. Oh iya Le. Anak ponakanku Nala Garing Petruk lawan Bagong wis tak tampa. Slamet nggone pakmu gedhe teko ning Karang Kadempel. Ya kebagongan kene. Pengestuku tampanono ya Le. Tak tampa dadi jimat paripe Pakde matur sembah nuwun Pakde. Matur nuwun Pakde enten napa Dik? Menika dengaren janur gunung kadingaren panjenengan rawuh wonten mriki. Ana apa to Pakde? Ngene ya Le. Aku kuwi kok ngimpekke bapakmu Semar kuwi kok uripe cilaka. Lah saiki adikku Semar ning ngendi? Bapakmu Semar ana ngendi? Walah Pakde. Caos pirsa ngersane Pakde Togok piye to? Kula niku ora bangun desa. Syaraté kula kudu kedah nandur woh pelem pertangga jiwa kali jambu dipun nirmala. Sang Hyang Manikmaya rawuh badhe dipun paringi ning syaraté bapak kedah munggah ten Kayangan Junggring Saloka kedah nyembah kali Sang Hyang Manikmaya dedekku nembe diparingi lha dalah siraka anake wah oh jagat dewa Bathara wayahku Bathara jagat le arep lakon apa iki Manikmaya kok kaya ngene. Lah kok Manikmaya kok keblinger kaya ngono ku terus piye to? Mongko gur jenenge njaluk winih pelem karo jambe kok dadak nganggo cara kaya mengkono ku gak kepiye lho lakone iki to Le. Mila menika Pakde kula gandeng Pakde rawuh tekan ngriki bapak kahanane pripun kula mboten ngertos. Enten Kayangan Junggring Saloka saniki bapak ditimbali munggah. Lah kok nek lakon kaya ngene iki piye Le? Kowe trima apa ora? Lah nek kula nggih mboten trima nek nganti bapak diwisuna utawa diwirang-wirangke. Kula nggih mboten trima. Wah saku ngene wae Le. Gandeng aku ku ya impenku ora pati kepenak atiku deg-deg sil. Ora ngira nyono jeblan adikku loro-loro padha ora rukun. Wis saiki ngene wae. Kowe do nuntutna ning Kayangan Junggring Saloka. Lek carane nututi mawon pripun mboten ngerti carane ora ngerti dalan munggah Kayuwangan kok. Ajeng pripun? Wis kowe tak dandani wae Le. Kowe tak dandani supaya kowe munggah ning Kayangan gawe geger Kayangan. Gelem leren gone gawe geger
nek Semar dibalekke lan diparingi pelem pertangga jiwa karo Jambudipun Nirmala. Carane pripun? Carane pripun? Petruk tak dandani karo Gareng tak dandani dadi buta bekasaan bubrah kayangan. Lah terus kula dados napa? Kowe tak dandani bendaramu Janaka ku munggah kayangane ora diulungke diamuk kayangan. Duh repot iki aku. Didandani Ndara Janaka nek petuk Ndara Janaka aja ditonyo ndasku tenan iki. Wah mbok ya nuwun sewu liyane didandani Ndara Janaka nang pripun. Iki carane kudu ngono lho. Nek ora ngono ku Manikmaya ku cara guru ora eling marang Purwadesina geblacet ku wah malah mirang-mirangke kakangne bareng ki mengko. Ya wis manut e Pakde wis carane wis tak dandani lho. Ayo dene muni.